Pak Haji kula teng mriko nggih. Mas Grandong. Nggih. Ayo Pak Deka. Mbak Bora namake nanti. Masuk kono. Mbak Sarse. Jelas nada lho iki. Masuk. Campur sarine wong digawe. Yo. Nangis sajroning atiku nalika sliramu Pak Bos. Moga-moga Gusti ijabahi sok kapan anggonmu bali bisa kumpul kaya doe ngoni monggo Pak Bos monggo Bu mriki monggo monggo mriki monggo monggo mriki mriki monggo monggo geser mriki Bu niki Bu sinten niki Ibu Aja Segiani Halo Bos. ojo lali pawelemu o gemono kang amat janji-janjimu aku kang setya satunggu Bu Haji, satu lagi Bu Haji. Teni nganti saelingmu Bu Haji tarik Bu Haji matur sembah nuwun Pak Dan. nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa Bajah Halo. monggo Bajah niki Monggo, Bu dilanjut Haji. boleh Tasih dilanjut nggih. Ninggal katresnan. monggo Bajah Jelas nada lho iki. masuk deh Pade Demang. Goyang dong. Mas Medine Cok Indonesia. audio sound system alkalin mater serana Video syuting. Masuk Mas.
kagem keluarga besar saking kampung. Langsung dipinangani monggo. Bu Aja monggo Bu Aja. Monggo. Gak apa-apa Bu, ayo. Monggo Bu Aja. Nyanyi. Keluarga besar saking desa nggih wonten kampung nggih. Kedisik piro Mau nyanyi Bu? kagem keluarga besar besan sing wonten Jawi perahu layar sampun dipinangani. Oh, mengke bablas si kucing masing. Ada kucing. Terus mau tamat tanpa
Oh.